Sugengan para rawuh sekalian anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Urga sugengan dateng para penonton anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Amyo kersa rawuh kan kegembalan kita Tawae sampun konane wali songo matur nuwun sanget dingae malah kula suwun para kanca matur nuwun kula sedaya aduh Gusti kita ingkang luwe utama Bewala ingkang winulya aturaken sugeng dhateng para penonton ingkang samya andher ing tempat iki sedaya aturaken sugeng dhateng para penonton ingkang samya andher ing tempat iki sedaya mugi-mugi para hadirin rasa amaning udang parsapa Berkasugengan para rawuh sekalian anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Berkasugengan dateng para penonton anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Donane wali songo Urga sugengan para rawuh sekalian anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Urga sugengan dateng para penonton anem mewah sepuh ini panjenengan kersa ngendengaken rawuh Satya kersa datang kembalan kita Demi nyawa Islam nutut nande wali songo Matur nuwun sangat dingae Allah kula suwun para kanca Matur nuwun kula sedaya aduh Gusti Mugi maring ana Sugeng dateng para penonton ingkang samya andher ing tempat iki sedaya aturaken sugeng dateng para penonton ingkang samya andher ing tempat iki sedaya mugi-mugi para hadirin kersa amaringi Prabu ewu manapa kasugengan para rawuh sekalian anem mewah Yo, Mincu. Konco teko mandol solai main megal konco kabeh aja sengal saol ing pancen manten ngobrol ora konco teko mandol solai main megal konco kabeh aja sengal Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
tình mà nó dễ ngọt ngào. Cô đi cho cả trong mê ba cô đi cô này có cho mê tê lo dân người cô cho bỏ cho một mê xa bên bao khi gần không mê Bỏ đó con chờ có món đó. Giờ lại mọi mình cao lên con cho cá về ôi cho sương ngang rất ngon. Đến vấn đề mà nó dễ ngọt ngào. ôi cả bé bỏ cho cơ lo chẳng đi cái trả cho con thế giọt là cô mà u lao hết con đó nhận đi cái bỏ cho đi bỏ lỏ Bỏ đó con chờ có món đó. Giờ lại mọi mình cao lên con cho cá về ôi cho sương ngang rất ngon. Đến vấn đề mà nó dễ ngọt ngào. là đúng lo xa là đúng lo là có du đi là đúng lo xa là đúng lo là đi Bỏ đó con chờ có món đó. Giờ lại mọi người cao lên con cho cá về ôi cho sương ngang rất ngon. Đến vấn đề mà nó dễ ngọt ngào. cho ý cho đánh nhầm đó biết thôi nhận ra mà tổ bỏ chân đi bộ rồi bà sẽ ôn lại số mang chân vẫn tu Terakhir yuk, terakhir. Bỏ đó con chờ có món đó. Giờ lại mọi người cao lên con cho cá về ôi sương ngang rất ngon. Đến vấn đề mà nó dễ ngọt ngào. Chẳng có món đôi ta mừng cũng lòng. Hùa đọc hùa thêm ê cô mê Khi ta ra na có lòng đó Để non gầu và cổ lòng. Chẳng có món đôi ta mừng cũng lòng. Uang salam di campur belo Kami damai kamu tenang di wali songo Để non gầu và cổ lòng.
iki teko mondo sing arang wong berkulon iki buang salam ning golek ning kono sabe cara Islam tutunane wali songo teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon iki kabeh telo sing iki kabeh jaya dan rupa Allah sing saged dibasai teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon Mbak kurang tahu sing mbak kurang teli iki ana lagu sing penting ana manane teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon ora kanca-kanca padha seneng niru arep ngarang lagu sing penting kok sinau teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon Lei wasebab apa daging gajah buke apa melarat yang penting tong ibadah teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon kapan dhewe samir mula do dipikir aja mundan mampir sing penting padha dikir teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon Allah dulur jaman wis mabur ayo padha eling dalane mlebu teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon Ape manusia ayo padha ndonga donya wis mati padha muka tuwarga teko wis padha kuat ning kokon iki teko mondo sing arang wong berkulon kula seka iku ayo padha mati kowe padha mati sing mati ora bali teko wis padha
Aku iki wong desa tapi rupane Allah senajan rupa Allah tapi manut agama mula kowe ngerti ya Allah isi alam doya hingga jalan kono Brigade Brigade Nabakam Otot kacara ibarat gawe wirang Labane wong lara watu Jaja bes karo kanca putu deret Oe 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 Brigade kebak kangkang Otot kacarai jaran gawe wirang Jengkir gading tambane wong lara watu Jaga jengking ngelingkar kudu beres Oe ya oe oe ya oe oe ya oe Basimbang oleh burem Kono salah ada buka mena mesa Ora gampang wong urip ning alam donya Ora beda yen mati diponi loko Oe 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 Brigade kebak kangkang Otot kacarai jaran gawe wirang Jengkir gading tambane wong lara untu Tenggo gading ngelingi wong lara watu Oe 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 Pa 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 mati tindak Satu-satu yang harap berehol lama Sampun ngangkol jagat ibun kebetan arah Oe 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 Dengan nama Allah kami aturkan Pertama untuk pemuda saja Alhamdulillah tak bulu badan Disanjungkan kepada Allah yang Esa Wassalatu wassalamu ala nabi Nabi besar Muhammad Rasul ilahi Wa ala alihi wa ashabihi Wa barik alaihi ucapkan di sini Salam dan bahagia kepada saudara yang hadis rakyatnya tanpa gembira Ampunilah kami penari-penari atas kesalahan yang kita terbuat Kesatuan dari dawa pemuda dan ditinjau dan depokan namanya Menyanyikan lagu yang berirama Lagu-lagu karangan kita semua Salam dan bahagia kepada saudara yang hadir sekalian Tambah gembira ampunilah kami penari-penari atas kesalahannya kita semua Saudara
menari atas kesalahan yang kita lakukan. Persatuan demi kawal pemuda, demi tinju dan dakwah Islam namanya, menjadikan